Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'an wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Bapak Bapak para sedherek, alhamdulillah saat menika kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh mempalangken majelis menika. Mugi-mugi ingkang kita sami sareng-sareng derek laksanakan majelis pengawasan menika saestu-estu dipun caket dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi ingkang kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika saderengipun kita melaksanakan pengawasan ingkang rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' bi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi ayunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran mawali ya hassan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal ni'matu wasyarafu ala kulli hal. Wal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, niki tasih bicara soal tata krama. Sebagian niki ternyata kali Syekh Ibnu Abbad soal tata krama niki diperpanjang keranten pancen inti saking sedulur sebagai tuntunan tasawuf tarekah niku sebesipun wangsule datang soal tata krama. Jadi soal undang-undangnya, peraturannya, syariatnya itu urusannya tekeh. Ya, soal nalika nglakoni undang-undang sing wonten ilmu syariat niku bubuk selai tengati dos pundi lan niku nyangkut tata krama. Atau nyangkut tata krama.
sing anjen soal batin ini jadi cara penanya omong menjadi pusat pandangan pun Allah terhadap kawulane. Hadis pun terkenal ya, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum. Gusti Allah kuwi biji nyawang kabeh sira kabeh kuwi ora disawang rupane, ora disawang jasad wadake, tapi Gusti Allah nyawang kabeh, nyawang sedherek kabeh iki marang atine. Lek atine apik kabeh dibiji apik, lek atine elek kabeh dibiji elek. Soal tata krama niki munculnya ya saking ati. Ngoten lho nggih. Mboten saged tata krama kok muncul saking paksaan niku mboten saged. Upami toh dilatih. Nek sing latihan niki namung latihan lahir, jiwane mboten. Ya panggah, balik malih. Tapi nek sing dilatih sing dirupakara niku jero, napa malih sareng kalih lahire. Iki insyaallah klop. Tata lahire digiring nganggo syariat. Betul nggih. Tata batine digiring nganggo tarekat. Jadi mangke gabungan syariat kalih tarekat niki muncul hakikat. Sing pada akhirnya nanti sakit mulai pengenalan terhadap posisi diri sendiri dan pengenalan terhadap keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mula sing kathah soal tata krama niku mesti nyangkut soal syuur. Syuur niku rasa rumangsa. Rasa rumangsa. Kemudian soal mendeteksi cacat batin di samping yang dialat jelas pikedah saking guru, di samping nggih saking kanca niku nggih secara nurani sempun terlatih niku mesti krasa niki pantes karo gak pantes niku sakjane pun krasa. Mula teng mriki dipun tawahaken Pak ini stasyara mongko lamun wis ngrasa sapa murid minafsi saking atine murid ngrasa saya ing suwi-wiji minna saking suul adab bakarna kang wis nutur sapa ingsun ing lek murid iku wis duwe rasa sithik-sithik mancenge batin jur tumibone suul adab kayu badir mongko becik enggal-enggalan sapa murid termasuk suul adab sing disebut sing paling cerdik niku nalika seorang murid sudah mulai ada keberanian membantah guru. Termasuk suul adab malih ketika di dalam hati murid ada campuran-campuran berangka ora patek ngandel karo dalu guru senajan mungkin tata lahir ndek isih mantuk-mantuk ndak pasti ngarepe gurune tapi ternyata menjadi batin ada campuran bantahan yang kadang-kadang terselip tidak terasa. Jadi akhirnya tuh sifat munafik sing munafik ini dijane ya ukur-ukur tapi ini sesuai ngrembaka. Jadi tuh lakon wong Jawa ngarani wani silit ngedirai. Ngoten. Lek pas kalau gurune wah ngoreksi total jane Pak Yai iki kudu ora ngono. Bajane ngomong ngene ya lho pas anu kan. Tapi lek pas Pak Yai ora wani matur. Itu termasuk suladat. Termasuk suladat malah lalu dia mengangkat dirinya sendiri untuk menjadi seorang guru. Bahkan dia mendidik orang banyak tanpa seizin gurunya. Bahkan dia merasa sudah lebih baik daripada gurunya. Atau dia sudah berusaha untuk menarik orang untuk tunduk kepada dirinya sendiri tanpa diajak kepada gurunya.
termasuk seolah adabmu. Yang semua itu setelah diteliti ternyata bermula dari Yusuf ini kok sempurna itu dibahas ketika orang merasa bahwa dirinya sudah lebih baik. Perasaan aku wis apik sudah bermodal dari rasa aku wis apik, jadi muncul punya keberanian aku wis pantas jadi guru. Kadang-kadang usah izin macam-macam kesukaan, saya sudah pantas kok untuk jadi guru. Nah, akhirnya masuk kepada suasana dia ridho kepada nafsunya. Ketika ridho maka dia tidak pernah meneliti gerak-gerik hatinya. Ketika tidak meneliti gerak-gerik hatinya, banyak sekali celah-celah tuntutan nafsu sing ngajak mengu saking Allah Subhanahu wa taala, tapi dia tidak terasa. Ya, mula sampeyan niku pengriki dipenelengaken lek murid wis mulai duwe rasa prundu-prundu suul adab sing disebut niku wau. Fal yubadir. Monggo cepet-cepet ana sapa murid. Cepet tenjuji, cepet ila tabi mawadihi. Maring mutus megot pira-pira bibit-bibite madzakarna. Partikel-partikel komponen kecil-kecil sing arep dadi bibit nyurung bokone takabur sampai dhek rumangsa aku wis luwih sempurna timbang guruku. Guruku iki lek musyawarah apa-apa soal hukum mesti takoki ning aku. Iku Pak Yai iki biyen ora tau mondok syariat. Pak Yai iki sane mek wiridan moro-moro ya krana ndek anake mursyid, moro-moro dadi mursyid. Tapi lek soal hukum, alah, sik pinter aku. Ya, tapi mboten krasa kadang-kadang niku. Padahal niku namung dilatih kalih Pak Yai ini nembe Pak Yai sok konfirmasi anu le apa bener iku ning kitab iku enek unan-unan ngene utawa iki enek masalah ngene jajal goleki le ning kitab fikih jawabane piye. Rumangsane ndeke Pak Yai iki ra roh hukume njur takok ndeke rumangsane ngono. Padahal dia sedang dilatih oleh gurunya. Lho ngoten lho nggih. Artinya apa? Gurunya sedang memberi contoh bahwa senajan secara hakikat jawaban ini salah, ini benar itu sudah ada. Tetapi untuk konfirmasi, apa konfirmasi? Untuk rujukan bahwa iki cocok karo Quran hadis apa ora, iku tetep kudu dicocok. Sak canggih-canggihe wong nemu wisik. Wong Jawa ngarani wisik, cara cah santri ngarani ilham. Yang kembali istilah kasyaf. Kalau itu masih belum dicocokkan dengan Quran hadis, maka tidak ada alasan untuk menjalankan kasyaf itu sebagai suatu langkah yang diyakini itu sunnah Rasul. Senajan hame kasafe cetok wila-wila, nilai urung dicocokno karo Quran hadis, karo kitab sing wis kelaku, karo Paulus sing mau tamat, maka hasil kasyaf itu baru pada taraf ilmu, belum sampai boleh jadi dasar untuk amal. Bahasanya wong sakniki itu baru pada tataran wacana, belum bisa dipakai dasar keputusan suatu kelakuan atau amal. Jadi wacana ini sekedar wacana, maksudnya cerita, tapi belum bisa dipakai untuk dasar keputusan. Boleh, tidak boleh, harus kamu lakukan, jangan kamu lakukan, itu belum bisa. Nek dereng dicocokno karo Quran hadis. Lah, ketika sudah cocok, oh iya, hadisnya wonten, Qur'ane wonten iki, baru itu diperintahne. Ya wis, kayak ngono laknono. Lah, ketika nglakokno niki dasare bukan karena kasar, tapi dasare adalah riwayat ilmu yang sudah bagus sing diwarisno saking Rasulullah, sing dijamin saking Rasulullah. Aku ninggal perkara loro. Kowe iso nglakoni perkara loro iki gak mungkin kowe kesasar. Menapa niku? Al-Qur'an lan Sunnah. Jadi soal kasar itu hanya untuk itat ma'inah qalbi saja.
untuk menenangkan hati orang yang mau menjalankan sunnah Rasul itu supaya mantep. Betul banget. Nah, ketika sang mursyid melatih murid sing ketepangan muridnya ahli ngaji fikih. Jadi ini sajane kayak contoh. Cara Jawane ungkapan wadake upama nganggo kata-katane ngene lho carane wong mutasafah kuwi tata kramane kaya aku ngene iki. Senajan aku wis dadi mursyid, aku ya wis mukasafah, tapi lek soal-soal sing nyangkut hukum syariat tetep kudu cocok karo Quran hadis. Sajane ngoten. Ora kok tunjur malah nyelingkrik. Oh, tibae nyelengne ya ini kurang lengkap. Buktinya soal fikih takokane aku. Loh, begini muncul karena dia merasa sudah lebih baik dan tepat daripada gurunya, berakibat maka dia menerima gurunya, tidak mengagungkan gurunya. Akhirnya lalu secara tidak sadar dia masuk dalam wilayah su'ul adab. Mula lek wis mulai ana titik-titik materi su'ul adab, bibit-bibit su'ul adab itu sudah mulai terasa, maka sang murid harus segera membersihkan itu semua dari hatinya. Kudu tetap canggih-canggih aku bangga kalah dengan guruku. Wasdik soli urudini lan bedol ing pira-pira empat-empate nanggakarnahu. Empat-empat itu ayat sing kuwi kudu dibedol kabeh. Tidak perlu disikat habis. Berhubungan apa orang niku sampai diumbar nang apa sesuai dia jadi kuat. Alasan-alasan pembenaran kepada perasaan bahwa dia lebih baik tadi itu sesuai pendukung. Nah buktinya teman bahwa saya yang percaya karena aku timbang gurumu. Malah untuk kekuatan. Melaku dan segera diputus itu semua mengkobli an yastahkina. Satu yang jadi kuat apa dari kamu mengkono rasa su'ul adab wa yurassikha lan jadi resep apa mengkono su'ul adab fihi ing dalam murid. Mergo apa? Mergo bidayatu umuri maka utawi pira-pira kawitane perkara iya ya bidayat iku alati perkara yang bagikan salujo apa antara ayam to dijogo apa bidayat kasiran bahan akeh lebih enteng mencabut tukulan toak sing ijik jadi apa juga jadi cambah daripada kalau harus jadi betelem lebih mudah menjaga daripada membasmi. Artinya menjaga kan saat dulu terjadi sudah ditanggulangi. Tapi harus kadung jadi penyakit, berarti ini anak. Jadi daripada gue nyaponi rekut sungguh biasa, gue apa barang singkir berarti jadi rekut cegahan gisi, benar terus. Dan gue buang sampah di tempatnya. Dulu tempat ada dilakoni tenan, biayanya aku sudah nih. Misalnya sampah harus dibuat terus gue lagi sih, kan? Buat sampah dibuat sangguan, jadi gue biayanya aku jadi ada. Ini gue pakai bab sampah, semacam mungkin itu bab tukuane penyakit penati. Ketika penyakit itu baru permulaan, cepat dan dibasmi. Dengan cara apa? Bahwa sak canggih-canggih aku sak jenis apa-apa nih. Itu balik itu utulah hawa wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu pesennya Syekh Abad ya, sing memperkuat dari pun Syekh Abdullah yang tengah hitam. Terus jadi diterangkan malah ini kalau saya juga abad nopo mawon diantaranya sakliane sing pun disebut pinten-pinten pengawasan sing sampun iki soal tata krama wa min anwa'i su'i adabil murid wan iku setengah saking pira-pira maceme tata krama murid
al-mufdi kang bisa nekaaken ila atabi maring sengsarane murid, termasuk suul adab yang bisa mendorong dia, bahkan cara Jawane iso njlomprone murid masuk kepada jurang kerusakan. Itu apa saja? Di antaranya yaitu nuzumu utawi ngubungi murid, mudun an muqtadayatil haqiqati, saking pura-pura tuntutan hakikat, mudun ila ruhasis syariati, maring pura-pura kemurahan syariat. Nalika rasa tata krama niku pun muncul, njur piyambake pun nduwe rasa sajane gak pantes. Aku wis nampa peparing sangka pangeran pirang-pirang kok terus salat etek-etek wis ora pantes. Jane wis tau muncul ngoten. Sehingga piyambake niku salat niku iso khusyuk tenan. Mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum niku hampir 90% terisi dengan zikir. Sing nek menurut syariat sing wajib terisi dengan zikir kan Allahu Akbar kok niku. Nggih nggih. Selama Allahu Akbar niku ijik kelingan Allah pun cukup munggo syariat. Nah, tapi bagi tuntutan tata krama apa ya pantes? Ibaratnya orang ketemu Pak, Assalamualaikum, salaman dinggo terus bariku terus keleras, cuy, gerang orang ngereken, itu kan betul tata krama kan ya? Ketika dia sudah terlatih sebenarnya, murid ini karena dibimbing oleh gurunya, sampai pada tingkatan suatu saat, bahkan sudah agak sering merasakan sholat itu, karena ijtihad mujahadahnya itu, 90% sholatnya itu, pun terisi zikir, sadar bahwa saya itu subuh di hadapan Allah. Nah, kok suatu saat dia melendek ngeduk di derajat, artinya semangat khusyuknya luntur, terus dia pakai alasan syariat lah cara pakai wis sah. Nah, ketika mulai lah yo malah balik soal lain. Nah, ketika dari awal ini rasa hakikat sing kudu didhisikne lho kok balik pengundang-undang. Nah, itu lagi. Ini termasuk usul adab jadi. Fakat adu, moga teman-teman mirang-mirang sopo ulama ahli thariqah, ahli tasawuf. Hadza iki mudun nenggone tatanan syariat. Ngitung-ngitung minal jinayat setengah saking piro-piro kesalahan al-azimatikan agung, al-mujibatikan bisa netepaken, netep nolin khitotir rut berarti maring keplorote pangkat, wal bukti lan aduh an mahalil kurbati saking panggonan keparak marang Allah. Yang mesti mau lagi wong asale dhek secara unggah-ungguh jane iki wis pantes. Ibaratnya cara bocah ngono dijak jagungan wis kenek. Lah kok komoro kumat pentalitan ning ngarepe tamu. Lah terus kon ngalih. Malah ada lho nggih. Malah ada asale jane wis rada benek. Wis dikono wedang. Nalika umur 5 tahun 6 tahun bocah niku dilatih lho nggih. Bisa tata krama arek tamu iso manggane pinara. Upama melok lungguh melok jagungan ya anteng wis ora kaken polah. Upama juga jajan ning ngarepe tamu ya wis nganggo tata krama sing apik. Lah kok iki kumat. Kok angel-angel sopan-sopan. Ngene yo opah. Ya mesti ora meneh wis cilik ya. Tapi kan dia dikumpulke berakibat. Dia keplorot, artinya keplorot malah liya dina lek tamu gak kon nyugone neh. Malah liya dina lek tamu dia disir karo kono ngalih-ngalih. Oh, dolan ning bumi ngono karo mbak sapa, ngoten. Malah ada malah. Niku jenenge jinayat, kesalahan yang besar yang bisa menyebabkan dia keplorot pangkatnya terhadap Allah. Mungkin. Nah, tapi ampun nun sewu ampun diwalik lho nggih. Jenengan teh
dan soal tata krama jenengan meksa-meksa wong, meksa-meksa anak sampean seluruhnya untuk nututi tata krama. Nek niki mboten dididik mulai dari dalamnya, terjadi pemaksaan, akibatnya mboten sae. Ya akhirnya bocahnya itu tahu hanya verbal, tidak tahu rasanya. Mboten lagi akibatnya kan. Menurut saya unggah-ungguh sing pun pelaku itu hanya menjadi kebiasaan yang tanpa ada fungsi rasa di dalam batinnya. Jadi kebiasaan lah, bapak dahar, aku mangan, dan itu tidak ada rasa penghormatan. Bukan apa? Munculnya unggah-ungguh itu tidak dilatih dari perasaannya. Ibadah itu sujud masa lek gue belok TV wani saja masa salat seberapa jam saja suri. Kalau itu ujuk-ujuk dilatih operasional lahirnya praktek lainnya tok tanpa ditumbuhkan kesadaran bahwa sholat itu sebenarnya adalah posisi menghadap kepada Allah, dilatih nggak titik rasane lho sing dilatih. Maka kalau itu dipaksakan, yang tumbuh adalah bentuk kemunafikan baru. Akhirnya nek kleno bapak ora ana ya digasane. Yo kan ngoten. Niku. Lane nek saged didik tata krama kudu bareng-bareng. Tata lahir ada contoh dan semacam giringan, tata batin ada penyadaran. Ada penyadaran maksud dari tata krama yang diajarkan itu. Tapi tidak verbal itu terus ngakoni ora karo karepe niku namanya verbal. Sing akibatnya terus malah tradisi sing pun kelakoni. Lah enek nganten kudu dikai kembar mayang. Lalu bener maknane. Mergo niku namung gugon Tuhan sing mboten ro alang wujudi kawitan asal usule. Mergo akibatnya namung gugon Tuhan sing kadang-kadang sing nglakoni dhewe gak paham lah kok ditakoki. Kenapa to, Mbah? Nganten niku kudu terus pokoke ngene iku, Mbah dia ngono lho ngoten ta. Tanpa ada rasa. Itu akibatnya ngoten. Sangat berbahaya ketika aktivitas ibadah dan tata krama terhadap Allah kok munculnya dengan gugon Tuhan ngoten niku. Ngoten lho. Mulane jurenten batasan saking Allah la ikraha fiddin. Dalam soal penyelenggaraan agama tidak ada paksaan. Mergo paksaan itu gak ada rasanya. Nah, padahal yang namanya syariat, aturan, undang-undang itu daya paksa. Undang-undang hukum namanya saja mukallaf, hukum taklif, hukum yang memaksa. Itu mesti paksaan. Sehingga ketika pada tataran syariat sampean sadar gak sadar, lego gak lego, salat 5 waktu harus dijalankan. Itu tidak jenisnya paksaan. Gitu ya. Tapi ketika orang sudah melatih hati, lalu sudah ada kesadaran bahwa ternyata paksaan selama ini adalah dalam rangka ngelatih tata krama dan rasa tata krama itu sudah muncul. Kok balik neh terus dipaksa lagi ya, berarti kan rasanya tumpul balik. Ini itu sejarahnya ini hitam ini. Sing asale sajane wis mlaku krana rasa tata krama, lah kok balik makune niku krana dipaksa oleh syariat. Sing karena paksaan mesti jenenge wong dipaksa niku terus njaluk sing minimal. Jadi sing minimal pokoke wis diterima, jenenge dipaksa. Ayo mangan. Mangan sak pinten, Pak? Pokoke mangan. Lah pokoke mangan sak bulan ya, wah, ngoten. Tapi akhirnya niku bukan maksud mangan itu maksudnya itu untuk mendukung kesehatan dirinya supaya vitamin dan gizinya masuk lah Pak. Makannya yang sakuluan, dan itu jadinya makan tolak sumpah. Tidak ada fungsi untuk menambah vitamin dan gizi. Ya akhirnya bukan fungsi. Nah, makanya ketika orang masih dipaksa-paksa oleh syariat, dia hanya mendapatkan keselamatan dari tuntutan syariat itu Pak. Tapi dia belum punya pangkat untuk lebih dekat lagi kepada Allah. Maka saya dipaksa-paksa. Mula wali hada kan krono iki nganggep
para ulama nganggep mudun ning gone paksaan syariat atau kemurahan syariat itu dianggap kesalahan besar. Qalu padha dawuh sapa ulama ahli tasawuf, idza ra'aita, iki rumus, idza ra'aita tekalane ningali sapa sira al murida ing murid, sira tingali in hatta engkang utawa hale, sira tingali in hatta ing hale keplorot sapa murid anut berarti hakikati saking pangkat hakikat, dari rasanya, dari hatinya, dari dauknya. Lalu mudun ila rukhsah syariati maring pira-pira rukhsah syariat, artinya dia dapat kemurahan tapi dengan dalil alasan syariat. Walah cara fikih yo lah kok ngoten. Dia kok balik teng aturan, mboten teng perasaan. Falam monggo ngerti sapa sira annahu sak temene murid iku kot naqadha, teman-teman wis mudari, wis merusak sapa murid ahdahu ing perjanjiane murid dhewe ma'allah sertane Allah. Wa pasakholan tegese wis merusak sapa murid, wis batalno sapa murid ahdahu ing perjanjiane murid bainahu antarane murid wa bainallahi lan antarane Allah. Berarti secara sepihak dia telah membatalkan kontrak kedekatan kepada Allah. Sing sakjane wis diyani, ya kowe tak oleh ngedek ning aku. Lah kok balik ning syariat itu sama dengan pun boten sida Gusti padha karo muni ngono. Jane wis ya wis cara wong nglamar jane wis diyani ya kowe arep tak mantu. Ya kok moro-moro maju moro tuane. Ya kok moro-moro wis lama ngomong ning moro tuane. Niat lagi ngomong cekat toh. Masih butuh usah betok gelang kalung. Pokoknya yang penting anak sampean udah dibujuk kula lagi ngomong cekat. Ngantos pinten lho kadare. Yang penting wong rabi niku lak anggere pun dijabi kobil itu nikah haham wonten jawaban. Kopi itu kan beres soal macam-macam sasraan renor-renor kawan itu lah ngomong tradisi yang ngeremeh no gini maratua itu pada karum ini kula mboten sanggup jadi mantu sampean pada karum ini yang maratua ini harus ngomong adatnya kini itu ngene le sak durunge ijaban ya nek pening setia apa sitik lah sitik ngono dan ini itu yang tunggu rasa, yang tumbuh harga dan penghargaan kepada calon istri, dan sebenarnya itu juga menghargai dirinya sendiri juga. Ya kok golek dalan sing sebenarnya kok cekap to Pak. Ngurus golek kemurahan ngono kuwi. Iku padha karo muni kula mboten sanggup dadi mantu sampean padha karo ngono. Nalika dhewe wis mulai naik bahwa dorongan ibadahnya itu karena tata krama di hadapan Allah, sehingga dia sudah mampu memaksa dirinya untuk melakukan kewajiban-kewajiban, bahkan kesunatan-kesunatan. Dapat moral deh, kalau mencari syariat oleh ditinggal atau tak tinggal aja. Nah, itu nanti itu sama dengan matur ning Gusti Allah, mboten sida marek Gusti. Kula tak cukup ngeten mawon. Ngeten. Mula murid niku diarani murid iku wong sing duwe karep. Karep itu mboten namung kawitan tok. Sing jenenge karep itu terus menerus. Ya, nek karepe larang terus tumandange larang. Mula niki wonten dawuh wa qala lan dawuh sapa Ibnu Khafif, Syekh Ibnu Khafif radhiyallahu anhu. Al iradatu utawi iradah iku istidamatul qaddi, iku istidamatul qaddi amrih nglanggengaken kangelan wa tarkir rohati lan ninggal leren istirahat. Iku jenenge iradah tenan iki. Nek wong niku pancen duwe karep tenan, kangelan itu terus dijalankan, dia tidak pernah istirahat. Jenenge wong karep kok nggih.
Udah cita-cita juga karena teman malah kan. Nek leran pancen ora patek karep. Wong iki lek pancen ora patek karep. Ora karep dulu. Ora karep wis sanono ya melintung. Tapi lek wis karep lha mbok ora duwe sangu udan deres iki budal kadung janjian malam Minggu. Ora kadung janjian malam kadung karep kok. Udan deres ndak masalah. Ngono tidak mawon. Terus ora apa-apa. Ana jas hujan kok. Jas hujane ora enek. Alah ya sekelonco mritek dan malah ketok rek aku merhatekno tenan. Ora ngoten ngoten. Iki tumbuhnya sudah tumbuh. Kalau sakjane upama kowe pon kondo lek wah repot udan iki piye. Paling-paling kok ana ya wis ngono ora apa-apa lho. Lek kowe milih sing kemurahan dan muni ora apa-apa itu berarti irodahmu sudah kendor. Ngoten. Wane walai salan ora ana dirasa saya mukafif. Panjenengan nggih. Nek wong nyagerno paling ngene ritek ya saleh. Paling ya maklum mboten udan deres. Ya maklumnya semalam tapi nilai kedekatanmu, nilai kesungguhanmu, nilai perhatianmu kepada bahasa wong sakniki komitmenmu terhadap janji bahwa malam Minggu akan datang itu baru rusak dulu. Betul lagi. Baru rusak dulu. Sing janji kowe dulu. Kowe kadung janji. Sudahlah. Tunggu saja nanti malam Minggu tunggu ning arep masjid kono. Alun-alun. Lah kok moro-moro udan dures. Gila. Terus malah udan ngene paling bisa ora tekon. Lha kok ngarang dhewe. Diputus-putus dhewe. Aja kok malah perlu kamu datang duluan supaya nanti lek upama niku silsilan sampean niku mljani ora gelem ngenteni kan sampean bisa nutuh posisi sampean menang. Anu lho aku di malam Minggu aja masuk teles tak tekati lho kok malah sampean ra enak. Ada alasan. Oh, betul. Jadi betul kok terus ngarang sisik paling-paling ya maklum. Nah, mulai kono mencari piye? Kalau mencari kan harus ngerti lah udan ya ngerti lah aku repot. Yo kono mek kudu lah omahku desa. Lah ngoten. Ketepaan kenalane ya antuk alun-alun kono. Paling ya maklum. Kok ujug-ujug ngagerno maklume. Niku lak njaluk kemurahan kan. Ketika dia njaluk kemurahan itu sama dengan mengatakan bahwa saya sudah tidak punya komitmen lagi untuk meneruskan perjanjian saya sendiri. Akhirnya nilai kemuliaannya hilang. Nah mulanya dibilang ini kalau saya mukafif walai salan orang apa saya suci-suciku adorru iku adorro walai salan orang apa saya suci-suciku adorro luweh madoroti alal muridi ramarat yang atas sepura-pura murid memusamahat nafsu tinimbang saking gawe murah ing nafsu. Artinya nafsu itu gampang dilulus nih dan jadi penjalo apa-apa. Wong nafsu itu dipaksa berat tak? Terawih 20 ya. Gula sing cepet ah. Terawih 20 rakaat. Gula imam sing cepet ah. Susu digulai sing 20 tuwa-tuwa kabeh. Alah walu yo leh kok. Walu yo leh kok. Nyumpun. Itu non saya niki bolak-balik kalau eling terus soal paksaan syariat di sini sudah tidak berlaku. Bukan berarti syariatnya tidak berlaku. Artinya bahwa fungsi syariat yang memaksa itu bagi orang ahli toreko, ahli tasawuf, rasa paksaan itu sudah dihilangkan. Seolah bahwa ini kebutuhan saya. Betul ya? Bukan berarti syariat dilanggar, bahwa memang amalia yang diperintah Allah ini sudah menjadi kebutuhan saya. Dan itu tata krama kan. Nah, ketika wis muni pancen sing butuh ibadah ki aku kok. Lah kok terus marah. Ya wis golek sing tanya-tanya lah. Niki terus malah komitmen lah.
Nah itu menurut Syekh Khafif bagi seorang murid begitu itu sangat berbahaya. Jadi tidak ada sesuatu yang lebih membahayakan murid yang melebihi ketika nafsu minta apa-apa digawe longgar. Longgar dalam hal apa? Longgar dalam fiqhul rukhasi ing dalem nampa pira-pira kemurahan wa takwilati lan pira-pira penafsirane ayat utawa hadis. Ngereka-ngereka dhewe. Lho iki ayat sing kanggo wong kok aku ora kuat ayat kuwi lho. Ngereka-ngereka dhewe. Dan itu bahaya. Soalnya sesuatu itu mboten sadar ngelunjak ngerubah hukum. Ngoten. Wa qala lan dawu sapa Yusuf ibnu Husain Syekh Yusuf ibnu Husain radhiyallahu anhu. Ida ra'aita tekalane ningali sapa sira al-murida ing murid. Sira tingali yastahilu ingkang ketungkul sapa murid ketungkul sibuk guru khosi kelawan golek dalan sing paling murah dalam hal syariat. Ngoten. Enak murid kok. Murid tarekah kok senengane golek dalan sing murah-murah. Diajak untuk yang lebih hati-hati dia enggak mau. Dikandani gurune berikan pokoknya paling sidik bang 110 malah ngenyang itu bang 100 dosa itu dibagi gansal gulek-gulek menunggu dia tak senangannya gulek sing murah-murah mawon tapi ya bertemu sasian ya menunggu senangannya karena apa ya ampuh ditompok tapi riyadhoi mau ngakoni murid menunggu faklan ngerti sapa sira anahu sak temene murid iku layak si ora teko menusake murid apa seun suwi-suwi. Maka murid yang model itu sebenarnya dia itu bukan murid. Artinya dia belum datang pada tataran irodah itu belum. Dia ijik jajal-jajal ngoten mawon. Ngoten. Nek wong duwe murid duwe tekad tenan niku nggih nun sewu contone nggih kados Kanjeng Nabi ini. Senajan wis ana jaminan Singapura dosane ibadah tambah gedung. Nek kula sampean lan mboten ana jaminan malah kemelelet. Ora usah jaminan, ngene lek terjamin jenenge. Wong kaya aku ini. Contohnya kemurahan ini ngene lho. Dosa ora apa-apa. Dosa cilik itu wujud tok silang. Wah, iki kemurahan. Sehingga jalan-jalan piye to nek yo maksiat maksiat ukur-ukur lah lu juga maca Quran wis ilang dosa jadi innal hasanat yudhibna sayyi'at ini rek sing digolek wis murah-murah ngoten niku terus ketepaan kan kula sering cerita dengan enten sahabat sing lonjong terus dia ngadu jane niku bolak-balik jadi lho enak kok Pak Yai Imran ya tahu ceritanya ada sahabat yang ngambung wong wedok baru ngambung musuhan Kanjeng Nabi terus karo Kanjeng Nabi tidak jamaah nasar berjamaah nasar Kanjeng Nabi jauh dosamu wis di ngapura nek ngono sak durunge jamaah nasar ayo jalan-jalan sih golek citulan ya arek murid kok modele sibuk lakone sing murah-murah ngoten niku sebenarnya murid itu belum masuk ke tataran murid dia belum mendatangi posisi kemuridan itu sedikit pun. Ini kenapa? Dia belum punya unggah-ungguh dan tata krama tentang semangat manut tunduk kepada Allah yang maksimal. Wa qala lan dawu sapa Abu Ishaq, Syekh Abu Ishaq Ibrahim bin Saiban. Man utawi sapa wong iku aroda ngarepaken sapa man ngarepaken an ya ta'attola ing yen to dadi pengangguran tanpa ibadah wa ya tabattalan tegese dadi wong sing nganggur tidak ada penilaian di hadapan Allah fal yalzam monggo becik ngajekno sapa man ar-rukhasa ing pira-pira kemurahan-kemurahan lha enek wong kepengin nganggur, kepengin ora patek duwe aktivitas penilaian yang lebih dekat kepada Allah, ya wis lakukan saja yang murah-murah.
umpama golek hukum ya hukum sing contoh sahabat sing belajar mboten niku. Terus utawa ngarteni dhewe lah nyatane Pak Yai meneng ae. Berarti ya ora nak wili dhewe. Nyatane ya ora tau didukani, ora tau ditimbali, berarti ya ora apa-apa. Ora lek gak apa-apa ngono ora ditimbali, ora dinteni sadare gak jane. Lah kok pinemene ku alek. Iya akhirnya nganggo tenan lho ya. Wong golek sing murah-murah. Ngene oleh ta. Bersolat terus langsung alih ya. Asal ngoten. Salatnya batal betul. Ya banyak kemurahan syariat banyak ngoten. Mergo panjenengan syariat itu ada unsur gampang maksudnya supaya apa? Supaya undang-undang itu bisa dilakukan oleh semua orang. Mergo lek dinyalkan malah ana sing nglakoni ngoten. Itu salah satu bentuk kasih sayang Allah ketika kewajiban itu diterapkan dengan cara yang paling mudah. Itu adalah untuk ukuran kekuatan minimal setiap orang mukmin. Dan maksimal ya tergantung rasa tata kramane. Lho, betul lagi. Ya wis rasa tata kramane wis tumbuh, dhewe saja wis mulai. Bapak nuwun sewu wis mulai duwe telomanan, lek sedekah ya wis akeh. Lah kok para-para cukup-cukup iku purek. Alah, sing penting zakat. Orang yang zakat itu selaksana lah, sudah kok infak liyane itu lah, engkau disini. Nah, banget. Paksaan syariat zakat 2,5% itu adalah latihan minimal untuk pembuktian bagi seorang mukmin bahwa dia mengatakan la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah, termasuk bodoh itu aku dah bilang duit. Sebagai bukti, 9,5% oleh orang dagang. Sing 10% lek wong tani atau 5% wong tani diserahkan kepada Allah. Itu hanya bukti saja, bukti minimal. Dan terus maksimalnya ya tergantung unggah-ungguh atimu, tergantung tata kramamu terhadap Allah, tergantung rasa olehmu gak duweni dunya bisa pira. Ya, nalika dunya mau dintekne iki keyakinanmu bahwa sing jamin aku duduk bondo dunya, tapi Allah menurut kekuatan imanmu sak pira. Yang dia akan menambah tingkat keberanianmu mengeluarkan uang untuk infak. Loh, tapi itu gak dipaksa orang. Karena apa? Ditunggu kesadarannya. Terus mulai masuk ke wilayah tingkat kesadaran lah kok melorot meneh. Ya akhirnya nilai kemuliaan infakmu hilang. Ya senajan gue gak kena diarani wong melanggar undang-undang, wong zakatmu ijo mbok tokno. Dan terus ini butuh penjelasan lebih lanjut. Jadi yang dimaksud rukhsah bagi murid itu apa maksudnya? Nokota rukhsah dirose lho ngoten. Nek kemurahan dari Allah itu tidak dijalankan, Gusti Allah duka. Saja tidak kemurahan kok gak ditompo. Ini gak bertentangan ya. Biji bagi ngaji kok olak-walik bertentangan. Yang dimaksud memiliki ini yang berkaitan dengan situasi kondisi kerohanian murid itu sendiri, bukan dia dari tatanan undang-undang kemurahan. Jadi ketika orang melakukan sholat 2 rakaat qashar, itu tata kramane jangan merasa bahwa melakukan sholat rukhsah 2 rakaat itu lebih rendah daripada selakoni gedep 4 rakaat. Karena apa? Rasa tata krama menyatakan bahwa undang-undang rukhsah ini sebenarnya adalah juga perintah Allah yang harus saya lakukan, bukan karena pilihan saya sendiri. Betul lagi. Jadi nalika jenengan sholat Allah musafir terus sampean sholat 2 rakaat ngasar krono qashar, jangan sekali-kali merasa bahwa ini keputusan saya, tapi bahwa 2 rakaat ini keputusannya Allah melalui dawuh Rasulullah. Jadi saya tetap merasa bahwa ibadah 2 rakaat ini penting juga saya lakukan. Ini namanya rukhsah secara fikih, bersama kali rukhsah secara tasawuf. Mana yang penjelasan ini? Wa ya'ni
lan ngersakaken sapa ya musannaf birukhsah kelawan istilah rukhsah guna ing dalam kene-kene soal milih rukhsah mau ngersakaken maing barang ana kang ana apa maiku mujud dan berlawanan lihalil murid maring tingkah murid. Jadi yang dimaksud rukhsah itu adalah ketika apa yang dia pilih, yang dia lakukan itu berlawanan dengan suasana kerohanian murid yang segera mulai meningkat itu. Contohnya mentana wuli syahwat rupane merkoleh pura-pura kesenangan. Ya senajan ditakoki secara hukum, jadi wong mangan enak-enakan itu lagi halal apa haram? Nah, caranya halal ya halal. Tapi bahwa ketika itu didapatkan karena dorongan syahwatnya, berarti sing ngongkon mangan itu dudu Allah, sing ngongkon mangan itu syahwate niku. Ngoten lho maknane niku. Lah tapi ora apa-apa lho, nek ijek gekang ora apa-apa ya ora apa-apa. Wes aku tak kandha sing apa-apa niku. Wong mangan kekeke dhewe. Sego-sego niki. Tapi dalam masalah tata krama, ketika kamu mendapatkan makanan lupa kepada Allah dan tidak sadar bahwa makanan itu disuruh oleh Allah untuk dimakan, bahkan buktinya kebalikannya nalika kowe pas gak pengen makan ditawani makan ya mbah Pak dahar Pak itu berarti selama ini oleh mangan itu ngenteni kudu, padahal mangan itu juga perintah. Mengapa selama ini kita makan kok ngenteni kudu, bahkan tidak bisa memaksa diri sendiri untuk senajan kowe gak kudu krana iki amanate weteng weteng ora mbok kaya panganan rusak padahal kudu amanate dikon ngamuk kowe kedusan krana kudu amanate weteng ora mbok ramut. Kudu gak ngerti ya kudu dipangan mulai iki amanat ngoten. Akhirnya mangan ku gak krana ngenteni syahwat tapi mangan krana pancen nglakoni perintah. Lah nalika niku sampean mudhun terus mangan ngenteni kudu krana dorongan mangan demen karo panganan kuwi lali Allah, lah niku lha sing dimaksud rukhsah niku lho. Wah, ten lho. Mboten kok rukhsah sing asale papat milih loro. Mboten. Justru ketika jenengan metenteng, aku tak papat ae. Aku wong kuat kok. Apa? Masa lu aku kangelan milih sepapat ae. Seluruh lagi gula ketika sampean mutusi dhewe aku tak milih papat ae, sing loro gak tinggal, itu sama dengan menolak suguhan Allah Subhanahu wa taala. Mergo leh sampean nglakoni papat iku ternyata ya doronane nafsu ndak. Merasa sampean lebih baik kalau sampean melakukan yang 4 tidak melakukan yang 2. Ya akibatnya apa? Lu sampai terkemelarat. Oh, apa lu mau kene iku lha wis kasar. Mbok kaya aku ngene, masa lu matur bangkah papat. Akhirnya betul kemelarat. Itu juga namanya suul adab lagi. Kok ruwet? Saya betul ruwet tuh, namanya ini ngomong rasa kok. Waladatilan piro-piro adat keenaan wal maililan condong ilal maklufati maring piro-piro perkara kang wis dadi napa kemareman wal muqtadatilan piro-piro kebiasaan warukunilan condong ilat taati maring seneng ninggal perintah warrohati dan piro-piro istirahat leren, titik-titik leren wartika bisubuhati lan nglakoni pira-pira barang subhat wa ta'wilati lan pira-pira ta'wilan kang banjeng sangka syariat. Mergo fa inna halal murid moko sak temene tingkae murid iku yak tadi menuntut apa hal nuntut mubawana tahu ing ninggalaken iki kabeh lihada maring iki napa kebiasaan kulang sekrabane ada wa ingka. Nah senajan ono apa batu dalika setengah mengkono-mengkono kebiasaan iku mubahan dianggap mubah firu khosis syar'i ing dalam kemurahane syariat li amatin nasi kedua umume menungso. Lah ukuran umum menungso itu hukumnya boleh mubah,
Tapi untuk ukuran tataran wong sing tata krama itu sudah nggak pantas. Itulah mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung saged ngempakno manah lan badan kula panjenengan dhateng posisi tata krama kang leres. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafina ma huwa fi masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad wa saffit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.